Omongan itu anak. Oh, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tahta Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4 SD. Cita-citanya mau jadi apa? Jadi apa sok? Cak Bapak bagus. ibumu guru loh. Sama aja jadi guru. Lho nyang apa? Loh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh, komplit, komplit. Iya, harus komplit. Bineka Sama Tunggal tulisannya Ika. apa? Jadi apa? Pemain bola. Woi. Tak omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampean ku lek pomone ndek musuh to, sampean pas geblak sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah. Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. Jadi apa? Jadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean ndek musuh sampean kebedil dels mati. Lara. Liyane tentara. Apa deh? Apa le? Cak bagus. Apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja dadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang, cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Wah. Lah, ayo. Deh. Apa tukang nyuting? Aja kenceng-kenceng terus kae. Lah iya, lah aku pas setia ora, aku ora setia. Penjen menika sok ya pengen rabi ya, sok. Kula, Nggih. nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa Bos, bos bos napa nih bos batu bara. ora pereng kabeh engko ya Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. wah iya ono wis Ndi HP-ne. lah bareng Eman lho mumpung Ini ketemu kan. aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah kamu Sek. Anu aja cedek-cedek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang iki. kaya ngerti nampek barang Apane sing nakal? Adikku iman kuat impronku iki lho sing ora tek. Nggih, wis manut aku wae. Manut aku wae. Manut aku. iki bener iki Ya Allah. Sak tuli. nah Sak dili kanggo tambah Kangen iki. Kangen iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. masa nyanyi korban das ki Anu, Pak Didik niki enten jasara harjane napa? Oh kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. enggak wajahmu pancen wajah megel nih Sak tulit kanggo. Ayo bareng. Kita harus bareng. Lit kanggo tambah kangen iki. Prasasat ngimpi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Nugroho saking Yang Widi Agita Pulno Meniro Asu Pradogo Awinatuwo Terkabasuki Wono Kang Boceng Titik
Oke, iki jenenge spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cah-cah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare Tapi, sampean? Alhamdulillah pangestune kula sae. Seger waras? Alhamdulillah. Sehat walafiat? Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Nggih. Ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot gedi ngene sekolah mboten sundul ning sekolah kan. Nggih mboten. Tak tamat ki rumah saku ora tau. Cita-cita kula kan dadi Mbak Kris. Dalem? Cita-cita kula dadi Mbak Kris. Oh, Kris nyanyi ku ta? Nggih. Waduh, lha Kris nyanyi wah. Kris nyanyi tenan kok setahun kas numpak becak nu medun kok becak wis angel, becake katut. Dadi sange bangkeane iki nggo gowede to. Dadi katut sak sing medal ku, malah dhuwur. Lah justru malah dadi Mbak Kris niku Napa? sae lho, Om. Sae pripun? Saged dibentuk. Lho kok dibentuk piye? Niku umpami olahraga seminggu niku pun dadi awake. Pun dadi napa niku? Dadi gentong. Ya aja Nggih gentong to. dadi gitar Spanyol. Wow. Soale postur kados Mbak Kris niki lek umpami diolah. Heeh, niku diolah, kados masakan. Sae. dimasak. Sae niku kados gitar Spanyol ngeten lho. Anu to, Membodi. menggik mentol ngono to. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Gimana membodi, bodi. Karena ini sudah paulen. Cek tambah Umpamane sego itu paulen. pulen ki carane empuk, Ya. ginjur-ginjur ngono. Nggih. Ini to bodi ki apa to bodi ki? Body. Kowe ngelokne Krisni bodi ki ombo gedhi. Mas aku kok ya. Nah tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu, ha kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok iki nek sing sajake kuru-kuru ngono ya mesti ora kopen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lha kuwi. Lah kalih Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek dibanding kae panjenengan kae rabine wis luwih dhisik. Dadi lemu. Lah iki lho, iki rencana ya luwih tak gedhekne luwih saka Krisnia. Lah iki wis senam kok. Iki dhek iki senam lho, bendina iki senam. Ora lho, kowe senam kok nyelot gedhi aku ya ngono. Mas pancen gedhekne barang-barang kok butuhe. Iya. Ya benar, kalau senam itu kita itu kalau tekniknya benar itu bokongnya bisa besar. Apa? Iya, bokong. Bahasamu Indonesia iki piye to? Bokongnya bisa besar iki. Bokong iki bahasa Jawa lho, Nduk. Kaya ngono Mas aku. Lah kalau pantat tidak sopan. Oh ngaten. Nggih. Ya carane bokong iki bahasa Indonesia nek sajake pantat ora sopan ya bakang lah, bakang. Karena O dadi A, moto Iya. dadi Mata. Iya. Iya dadi Iya. Iya, bokong. Bakang. Nah, kuwi lho bener. Iya. Wis manut aku wis keblasuk-blasukmu. Iya, nanti kalau kan senam terus itu kan bisa membentuk postur itu bakangnya jadi semok, terus sasannya juga semakin Iya, semok. bakang sama jadi semak sama galanya saya geda. Apa itu gala? Gulune saya gede. Mas aku kamu. Mas aku. Sasa itu apa? Yang buat masak itu loh. Ya Allah, kula nduk, wah Krisni ora tau uruh sasa dhek. Iya. Masak iki mek ngangge kambil lek luru ning buritan kok dhek iki. Ora anu. Mas aku bocah kok ya. Nggih, niki teng pundi, Om? Menika wonten Mlingi. Sumber Arum. Tasik Mlingi niki. Iya napa mengkon Mlingi no. Tapi kok dingin ini apakah daerah pegunungan? Tapi tadi saya tidak melewati pegunungan, blas sama sekali tidak. Tidak menek-menek gitu tidak? Tidak. Tidak kita nanjak ukur-ukur tidak ya? Tidak. Waduh. Sama sekali. Lek kamu paham ya, waktu dienggok-enggokan kuwi mau. Lah, masalahnya tadi tuh ndak ada enggok-enggokannya. Oh, Tadi lurus. tuh iya ngececer itu. Oh, jalannya ngececer. Iya. Ayo kudune golek jalan sing ajake liuk-liuk ngono lho. Menggak-menggok ngono lho. Terus tadi sampai di sini tadi aku mudun dari mobil itu udah Iya. aduh asrep sekali aku gitu.
Asrep ki bahasa Indonesia kok anu toh. Bahasa Indonesia kok campur aduk toh. Namanya juga Gen Z itu milenial. Ini yang punya gawe ini Pak Guru. Kok yang punya gawe toh? Loh, iya yang punya. Lah apa ya yang punya gawe? Sing yang punya hajat ini Pak Iya. Guru. Iya. Sama Ibu Guru. Ya. Not ini apa namanya? Kuwi cakepan anu yo. Kuwi cakepan lagu. Beliau seorang pendidik. Tadi bahasa Indonesia kita harus benar Cahayu, jangan awar-awaran. Iya, nanti setetek-setetek saya bisa. Kok setetek-setetek engko Caca do njaluk kaya sedikit demi sedikit ngono lho. Iya. Iya, sedikit-sedikit saya nanti bisa. Kalau Nah. sudah terkulina nanti juga bisa. Iya, memang betal. Pundi niku Pak Guru kali Bu Guru. Pak Didik Suryanto menika Bapak wakil kepala sekolah wonten SMK Ndoko. Oh, Nggih, kepala Bu. sekolah. Bu Tinik menika juga seorang guru Bu wonten Tinik niku sing Kota pundi? Blitar. Sing aku dalem. Nggih, maksudnya sing pundi? Oh, nggih. Nah itu Bu Tinik. Nggih, Bu Tinik kali Bapak sinten mau? Pak Didik. Oh, Pak Didik. Oh, nggih sing gondrong. Nggih lho aku gumun Pak Guru kok gondrong to Pak Didik iki. Nggih. Aku cara dadi gurune ya kaya Pak Didik, rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten Pak. Mesti asli menika asli. Rek manipun Asli, nggih. panjang. Beda karo dawane rambuté anu, Bu Tinik, rambuté Pak Pre. Pak Pre. Rambut Pak Pre biyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kae tiba-tiba catokan. Jadi dicatok karo sepet nalika semono. Masa nggih catokan cowok lho. Ya dicatok ben ketok dawa. Oh, Catok berarti- iki ora kok catok kolor kuwi dudu lho Nduk kuwi aja. Lah niku lek katok. Katok niku. Semalam mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicatok. Nah, Berarti harus dicatok harus, toh. harus perlu dicurigai. Ya, dhek nesu dicatok. Lah, Akhire kenapa? suwi catoke dadi catak. Ngono. Dhek bingung turto awar-awar tinggi tembel ngono. Hah? Bingung dhek. Catake apa? Catake cilik sing ibot duwe akeh mbiyen. Sing ibot ki duwe akeh catak niku. Ndi catake? Saiki wis dientekne karo dhek wis disisiki ya. Tapi dalu menika buat mempelai berdua Cahayu. Mempelainya yang mana, Om? Ada asmane sapa ya iki dicatet aku kira. Iki lho. Oh. Iki lho Nduk tak dudohi. Iki lho, sapa jenenge? Mas iki. Mas Muhammad Iqbal dan juga Mbak Febriani Valentina. Nah, kudu diucapne selamat buat mempelai berdua. Ya, semoga- Saka Niken Salindri. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga dengan adanya keluarga baru semakin berbahagia, dihindarkan dari bencana-bencana, dihindarkan dari virus-virus, dan semoga cepat diberi momongan. Nah, aku lho sing penting. Ya. Duwe momongan. Iya, itu- Momongan ki apa to, Nduk? Momongan itu anak. Oh, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah ngoten. Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Tak wetak Mas. Dari sini kelihatannya gitu. Nanti sampeyan wis petuk ta wau. Oh iso yang hitam aja ngono ta. Tadi sudah foto sama aku tuh Mas. Sudah. Oh, lebih kecil dari aku itu. Tapi cabai rawit. Jadi cilik ning Sembodo itu sudah lulus dari kuliah ning ndi ya? Solo. Lah aku kira tadi peladen loh Mas. Tak Oh, tibanya mantan toh. Lah ndak bilang loh tadi kadung tak suruh pergi zaman ini. Maaf ya. Nanti foto lagi ya Mas ya. Iya. Maaf ya Mas ya. Ini kan ndak tahu Mas. Maaf ya. Itu mbak mantannya udah lulus juga. Ya sudah toh Mas aku. Oh iya iya iya. Oh ini anak nyanyikan ya ini. Ini. Iya. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye kowe iki? Mas aku ki meng takon lho, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Oh, bukan. Saya masih SMA. Oh, masih SMA. Kamu siapa? Adiknya mantan. Oh. Wah, putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Lek anake
mesti lemu, Pak. Paling ora ya Sak- paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu Amin, selamanya. amin, Buat Pak amin. Didik Suryanto, Bu Tini sekeluarga tansah manggih seger kewarasan Amin. murah sandang pangan rezeki. Nggih. Mereka keluarga berpendidikan, Nduk. Nggih. Jadi bapake guru, ibuke guru. Jadi nyapo-nyapo sarwa dengan teori pendidikan. Iya, bener nggih. Tapi nembang ora ketang suwe banget lah kurang ngrungokke sampean bawa. Oh, nggih. Pangkur biasa mawon. Lah ya cocok pangkur oleh. Pokok aja pangur itu repot lek pangur. Sama namanya siapa, Dek? Namanya siapa, Dek? Putrane Pak Didik Apa? menika. Jembar. Tenanan toh? Lah kok Oke. ciut tapi? Itu nama kok. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tahta Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4 cita-citanya mau jadi apa? Dadi apa sok Cak Bapak ibumu Bagus? guru loh. Sama aja jadi guru. Lho nyang apa? Loh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh, komplit. Iya, harus komplit. Bineka Sama Tunggal tulisannya Ika. apa? Jadi apa? pemain bola. Woi. Tak omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampean ku lek pomone ndek musuh to, sampean pas geblak sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah, Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. dadi apa? Dadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean ndek musuh sampean kebedil tis mati. Lara. Liyane tentara. Apa do? Apa le? Cak Bagus, apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Ning lek Om Rudi yo gak. Asine kowe ngeneki aku aja. Mboten nih, lan jenengan ana apa mboten? Kowe asine ngeneki aku aja dadi dalang ki bojone akeh ngawur heeh le. Liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu jejeg keprak, Heeh. kudu suarane kudu wis. Jejeg keprak ki ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu tekniknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa? Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Engko lulus kuliah delalah kerja kantoran aja ngono ya, Le. Dadi apa? Dipikir tenanan kecilik. Kudu mateng. Pikirane kudu mateng. Kowe kok ngawur kowe kok mikir lho songi utuh. Kuwi dadi apa Loh, ya aku? harus Om. Oh, Cita-cita cita-cita. itu harus dikejar dari sedini mungkin. Oh ngono. Iya. Lah, Kalau ndak gitu nanti gede ndak jadi apa-apa. Sik tok kuwi jenenge sapa? Sapa? Jembar to. Jembar. Lah kok nyapa ngejak Dini apa wis rabi urung kenal Dini deke. Soalnya Lah, kowe lek ngono lho? bojo kudu jenenge Dini. Lah kowe mung kok sedini mungkin iki lho. Lah mau ngejar cita-cita apa ngejar Dini sire? Sedini mungkin itu artinya dari sekarang. Sekarang apa sedini? Dari kecil. Sedini segini ta maksudmu? Ora to. Sedini itu kecil artinya. Oh dari awal. Iya, dari awal. Lho mu iki tangane ra mok tol-tol. Ayo, Dang, cepetan. Iku lek kecekluk tak wetak lho engko rumah. Tadi Ayo, apa? Tadi apa tak bagus? Aku selak nyanyi ki. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja dadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang, cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Wah. Lah, ayo. Duh. Apa tukang nyuting? Aja kenceng-kenceng terus kayak. Lah iya, lah aku pas setia ora, aku ora setia. Ayo. Tadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gede. Pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Waduh. Tenan ki. Sampean saiki umure pira? Kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malih, Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya. Lah garek sampe sok kuliah apa gak? Kuliah toh putrane Pak Didik kok. Kuliah.
Ora, mboten kuliah wis gak usah kuliah. Kuliah, iya bener. Pokok kuliah ngentekne duit, ya. Wis pokok esuk dadi wong sukses ngono wae. Dadi wong sukses. Heeh, pinarak dhisik. Pinarak sik. Sesuk tangane kan disalami niken ta. Dibuntel plastik ya, Le. Nyapa? Pen panggang bekas terus, ora usah dianu dibuntel. Lah iso diketok ae engko digora. Oh, ndak boleh. Dimuseumkan. Ditungake iso gayuh cita-citane iso. Ya, amin. Jadi anak yang sukses. Tembangin apa niku mau? Pangkur. Oh, tak kira anak yang sukses. Pangkur. Ya. Dimen budayang rembaka ditulis plak dicatet dimen budaya ngrembaka. Terus masih nangling cahyane raka eksi iki ketoke kok kaya Sandiasma to, Nduk? nggih leres Dimen budaya ngrembaka. Mas sinangling cahyane raka eksi. Berarti Dimas. Terus Nimas mesti kaning jantung terus kang saking Nimas mustikaning jantung entuk dening ni. Kenya ken bener. nggih. Dimas niken. Wah, aku sesuk tak gawe Sandiasma Mas Prih. Nah, rame iki. Terus. Salawi rengrene nambang beksa wis cakup Kisah, bener ya? nggih linambaran jiwa tama driya sumarah mring Komplite Dimas niken Salindri Sandiasma. Yasanipun sinten menika? niku sing napa nulis Nggih. lirike Mbah Sukron. Oh, Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Wah, wis matur sembah nuwun. Wah, iki nggo semangat sampean lho, Nduk. Nggih, Menika terus ya- sing nyiptakne niku nadane Bapak Cahyo. Oh, nadane niki wau. Nggih. Pangkur niki wau. Nggih. Sing Nino nembangne. nano, ki pangkur biasa lho, Nduk. Nggih, ning sing nembangne. Oh, yang menembangkan pertama. Iya, Oh, iya. ngaten. Keluarga seni kok ya. Tapi tibake napa Cahayu tembange? Sambung wanci dalu mawon nggih. Sambung wanci dalu ki. Kok ngono wae? Kae sing piye sambung wanci dalu? Sing gedhe. Oh, alah, sing gedhe pangapur gitu. Nggih, nggih. Ah. Nggih. Yo, buka celuk saking riku buat sedulur kabeh sing berek parang rawuh, juga buat keluarga besar saka Pak Didi, ana Mas Gunawan sing saka Surabaya,
Juga buat keluarga besar Bu Tini, ada sing saka Jawa Tengah, Nduk. Karanganyar padha bareng rawuh, berkahi kaki manten ini manten. Yuk. Endah boyo iki mau sambung wanci dalu tegese kontake nek wayah bengi ya tembang iki. Nggih. Capindo wong ya pundutan menika pirang-pirang panjenengan disuwun rawuh wonten mriki ngaturi panglipur sak bisa-bisane juga dalam rangka tasakuran dawuh pinanganten Mas Iqbal kalian Mbak Febri ya. Nggih. Suatu saat sampean ya dadi manten ya padha karo melu ndongake. Muga-muga Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika atut-runtut runtungan nganti kaken-kaken dalah ninen. Ninen kok nenen kok do rayan. Ninen nggih. Ninen kaku iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku. Panjenengan menika sok ya pengen rabi ya sok. Kula. Nggih. Nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa? Bos. Bos napa niku? Bos batu bara. Ora pereng kabeh kuwi kok ya. Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. Wah iya no wis muga-muga keturutan. Nggih diratani. Iya no komplit pokoke bos. Kok diratani bos iki diratani panjang kudune ngono. Nggih kan cita-cita to. Lah iya wong aku ya cita-cita kok aku mbiyen cita-cita pengen dadi seniman, alhamdulillah iso kasembadan. Jadi tak selingi sawetara sampean ben ora kesel lenggah kene, lungguh karo papah kene, lungguh kene. Iya, Papa. Golek kowe ngadeg terus engko Krisnia kudu ngadeg ning sandingmu madake. Aku yo gedhi dhuwur lho. Nik ngono lek nyeluk nik rasaku. Ben ditembangke Dea ya, nembang sing apik, tembange mboten angel. Gawekno tombok kangen bisa, Dia? Oh, kula kinten nek kulino dahar tisu. Coba langsung tombok kangen mawon. Dewe mawon. Tombok kangen apa Lestari manut panjenengan? Oh, Lestari nggih. Pengen Lestari nggih. Alhamdulillah iki kaya calon manten, Nduk. Oh, nggih. Suatu saat yo pengen jejer kembar maya. Amin. Iya ana kuduna. Sang Dewi katon nglam-lami. Ya apa? Oh iya, jenenge efek saiki iki rena-rena kok ya. Iki mau diaturke sawetara nggo selingan, Nduk, niki. Tembange ya kuwi Lestari ya saka Pradia Purbarini. Iki mbakku sama, Nduk, upama duet ngaten yen berkenan nggih duet upama. Nggih. Kali Pak Prih napa karo liyane? Nggih, kali Pak Prih mawon. Wah, Pak Prih kok lagune mriki aku juga. Ya wis, jajal sekali tempo iki sing duet dudu gembul nanging utet, sekali tempo utet. Wis Pak Prih mawon. Dalem Sing lagu aku juga bisu. Ora bisu ya, rindu. Tingkah Pak Prih suarane sae kok. Kula nate ngrungokne sae. Lho nggih no Pak Prih. Ning luwih sae malih lek meneng. Lah, kowe iki ngawur. Pak Prih iki dadi seniman wis suwe banget kok. Iya, mesti melu cakra budaya iki cara tak olehi dadi wiraswara wis sah-sah kentek kabeh. Tapi anu ya Mas Teddy utawa utet. Lulo le yo tak tung tak ini tak bagus. Tak tung tak
Ini set. Ngomong petuk. Ini tali dulu nembang. Makasih. Gamelane. Iki jenenge gamelan. Sapa ngerti kapan-kapan tanggapan ning Filipina apa ning Suriname ora perlu nggo gamelan. Cukup kanca-kanca iki dijak wis beres. Dadi GC iki, Nduk, gamelan. Gamelan cocot. Yo gamelan Ya. lambe lah GL. Bagus sekali. Nanti lagu terakhir aku mau pakai tutuk-tutuk kalian aja ya. Lagu kayak pirang rambahan nih seremu. Lagunya 3. pirang rambahan, 3 3, rambahan. iya. Wah, ya cah-cah ya sesuk langsung. Nah, katanya kalau di Filipina, kalau di luar negeri bawa ini aja, orang-orang aja, jangan pakai gamelan. Iya, karena mewakili gamelan, anggitmu sing Ya ngenong iya, ya iso. makanya pakai itu aja. Bagus sudah. Aneke pas sing balung ngendang barang ra apa-apa, ngenong ra apa-apa, ngegong ra apa-apa. Bareng sing nyiter mesakne. Ya enggak apa-apa, namanya si juga terek iki lho. kreasi. Dek iso kecun kecing mek ngono tok kecing. Ha sing rebab malah delap. Ngenge ono. Pakai ngono ae aku. Iki tak jenengne piantun jumeneng kaya rebab. Kok kaya rebab. Rebab niku lho, Pak. Petuk Mbak Niken iki lho, nduk Niken. Jarene mau kayak gede dhuwur lho Om jenengan lek besi iku lho. Apa rumangsamu ra iki gedhe dhuwur ndak? Sameter kotor. Ora kotor. Reget aku sak meter piye to Lah kula kita bayangan kula lek sing niku tirase mami wau gede dhuwur sebelahe apa son mi. Heeh, sebelah son kuwi gong sing gedhe dhuwur iki Sebelah gong. son sing niku kula kinten sing niku lah ndamel blangkon hitam niku. Walah, kuwi anu no genahno Johan no. Nggih kula kinten lek niku. Niku bengi iki tak kon leren sik ning kono karo senggak karo nyepoti iki, ngono lho. Hati-hati lho, hati-hati lho. Maksude swaramu tokno cah bagus. Mumpung sowan Pak Didik. Nggih mik aja. Sapa ngerti Pak Didik iki guru lho. Sapa ngerti engko kowe bar wayangan bengi iki sesuk dadekne kapur. Nggih nulis. Kok yo kapur lho, Pak. Lho, kapur iki putih. Kapur berarti barus. Kapur barus. Padakne denden tikus ya kapur barus. Tikuse ora wedi karo sampean. Wong padha ku awake dhewe kanca. Iya, itu kan sejenis kamu. Ora Iso mbuak. lho kene kon guwak niken wae kon guwak panggah iso. Blangkone ya apik. Ya. Kayak wong nyolo. Jangan kayak Abdi Solo. Abdi Solo. Kene kok Solo Abdi iki Solo. piye? Ning bagian resik-resik. Oh iya. Pacakan gini kok Abdi Solo. Dadi Lho niken iki sabane diomongi? Solo kok. Ya sing kulon kali no. Apa? Apa? Ngayogyakarta. Oh. Ngayogyakarta. Oh, Solo ra gelem Yogyakarta. Oh iya. Dadi apa sirmu? Anu pekatik. Ya padha ae kok ya. Upama duet karo niken apa? Linang asmara pripun? Wis lawas. Lawas oleh golek sing anyar lah. Wong Yogyakarta lintang asmara. Ngoyo Wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. rumah samu untune nyawet ngene apa piye kok ya nyantol ku lho. Iki Kaya Ya, pancing ngono apa piye. Aku kan saking tresnaku ning gone sampean. Engko lek engko mike nyantol lek ora kok nyantol paling lara. Lara ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Iki ya gawe behel dek kawan. malah dingi arek gebel kleru kawat 15-an aku. Terus resik ning cangkem. Kaya mah penak no rasa wahing. Heeh. Rasa Lek apa mangan. mangan leren kunyah ta lek enek untune. Lah lek resik kan malah ora usah dikunyah, langsung dilek. Ben sangar kowe ben ora dilokne ini kan untumu gantine untu ondo.
Gantinen. Jane untu apa pemean kok. Mas aku apa tembange cara nembang karo Niken? Ayo, ayo. Wong ayo Kowe aja Jakarta. mateni aku dugi ganji. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis lintang asmara niku mawon. Apane nggih niku kok. Moh aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayang iki karo Niken. Ya Allah, aku cek. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jakjokne. Aku lek ora ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung ndek bojo? Sing arep pateni sapa jajali? Aja ding streaming delok iki. Ora, ampun. Pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru om ngono. Liyane lintang asmara. Dudukan kabuksanmu, aja mung lintang asmara. Sembarang lagu iso iki. Duit karo Niken Salindri percuma lek mung lintang asmara. Lintang asmara iki. Pupuse nelongso mawon. Aja pupuse nelongso liyane pupuse nelongso. Liyane kuwi termasuk level tergampang. Wis anu carane tembang kepenaken. Iya, heeh, kepenaan. Dah yes, sing angel lekno. Apa? Gembus asmara. Apa gembus asmara iki? Gubuk. Gubuk ta? Malah gubuk asmara. Kuwi ra kenek dige duit. Kuwi tembang tunggal. Heeh. Liyane gubuk. Liyane gubuk. Wis ora usah nyanyi. Rondo kempling. Liyane rondo kempling. Wah, kuno. Ayo. Gulu pedot lho pas. Arjun iki. Lagu apa kuwi Arjun? Gulu pedat isa gak gulu pedat sapa? Namine wae sinten, Om? Niki namine Kutet. Teddy sapa jeneng mulih? Pawukir. Oh, Pawukir. Celukane awu. Heeh. Iki dalang lho, Nduk iki. Iki dalang wis tau dalang iki kebrukan wayang Dek Semaput. Lah wayang gowedi. Wayange. Ya, nembano apa? Wis niku wis lintang asmara mana. Nyapa udah nyebutnya mantan-mantan kuwi nyapa to jane sirik bae. Niken ki wis coran wis kenceng kok saiki ya. Wis kenceng tobat salat terus. Kenceng santai. Nah, angger teko dok lho mritakon niki kiblate pundi nggih. Oh kono, oh nggih mpun. Ya wis takon tok ae. Ya mung genahke ngono iki. Enggak tembange napa niku Niken? Nggih, jajal Mas nadane D. Ayo Hardi Rayu Niken. Koyo kaya blek kok. Mas, sampean meneng asik ya, Mas. Terganggu. Iki wayahe musik. Rungokno. Magati. Wis. Rungokno. Rungokno Tet kowe sapa ngerti? Kowe enggak kon moto kancamu? Napa? Mumpung metuk Niken foto. Ya, foto ya. Ndang, di HP-ne di HP-ne. Aja malah. HP-ne Mas Kutet di HP-ne. Wis, aja timbang kowe kok nggih cetek geni ning. Mung foto lho iki streaming lho malahan. Oh iya ya. Ayo ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cetek. Ayo. Nggih cetek geni. Di HP-ne. Lah bareng Eman lho mumpung Niken. ketemu aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah tamu. Sek. Anu aja cedek-cedek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang ki. Kok ya ngerti nampek barang. Apane sing nakal? Adikku Iman kuat impron kuwi lho sing ngeratek. Jare Kutet tak ganti Imron Kok kuwi. jenenge. Lah apa tau roh kok omong sakmene. Wah. Ya rayunen coba jajal nembangon Niken. Kurang dhuwur rek Mas Bae. Mayor. Wah. Utet jan ngimpi apa ngono. Aku
Aku cara dadi uten digandrung niki langsung marem langsung koprol iki cara aku. Koprol. Tapi lek normal, niki abnormal lho. Aja to. Iki dalang nduk iso dialang suluke. Waduh. Jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Terus sampean tak dadekne asistenku. Dadekne apa? Asisten. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah sapa ngerti kan yo niki ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno. Apa to? Dalam Tembang apa iki? Peh jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten semerep niku. Apa judule? Niku mau ninggal katresnan Jol. Sampean tak pateni tenan lho tinggal ngene. Hah? Iso enek Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombol kangen kok ijek panggah ninggalkan tresna. Senenono nduk, senenono. Iki judule Tombo Kangen Senenono. Anumu nyemprot. Dheke karepe digagah-gagahane kuwenen ben ketok guwedhi lha kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenek. Ayo judulnya iki mau apa? Teoto M Tom Tombo kangen to. pinter 100.000. Aku tau rono. Ndi? Tombo kangen kok judul lagu kok tau rono. Oh, iya. Ayo ndang nyanyi kuwi ya, Mas. Mas Kudat bisa? Mas Kudat bisa lagune? Piye? Mangkane fokus ning aku, aja fokus ning sinden, aja fokus. Menang. Kowe iki aja nyawang njaba, nyawang uniken tok kuwi lho. Aja omong ki fokus nyawang aku wis genah ora? Sosok. Lah terus mosok arep dalang ngene, terus kanca-kancane do muni terus arep nyawang kanca-kancane. Kowe iso Jenenge dalang ki fokus ning gone wayang, fokus ning lakon, fokus. Ya ora Genah mesti. ora? Fokus ki ora kok. Orang itu disuruh fokus itu tonggomu. sangat sulit. Ya, Sampeyan bro. kudu fokus. Ayo, saiki fokus belajar. Belajar apa? Belajar. Nembangon. Wis kon belajar iki TK apa? Lho, tembang iki lho kok TK. Ora terus TK tok, kabeh semua orang semua umur itu harus belajar semua. Belajar itu tak Mas mengenal, Rudi, Pak. Om Rudi ngene iki wis Belajar. pinter tapi tetep belajar. Ayo saiki sampean belajar. Dek kelangan teng ali-ali. Jajal. Apa yang ngerti suarane sampean? Aja. Kelangan. Yo. Anu ya Mas, idonono lek dhek kaya ngono. Dhek ndong mulaken. Yo, nembango jajal. Cerokno niki kan, Dik. Dek gelang. Males. Piye? Dek kelangan teng ali-ali. Ya. Ora dek. Ya iki. Ayo. Nanya. Kulo. Nyanyi apa? Yo. Dik, yo. Dek gelang alit ali-ali. Gelang anting ali-ali. Sik to gelang anting kok ali-ali iki lho piye. Lah kan enek gelang, enek anting, enek ali-ali. Wis Ya, ta manut aku ngono lho, wae. macam Manut gelangan aku wae. anting. Manut aku wae. Manut Iki aku. bener iki. Ya Allah. Sak tuli. Nah, Sak duli. Kanggo tombok. Kangen iki. Kangen iki. Kangen iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. masa arep nyanyi korban das. Ki. Anu, Pak Didik niki enten jasara harjane napa? Ki. Sambel das gitu. Sebelum aku memulai sama harus di BPJS apa Gong? Hah? Harus di BPJS Gong. Lek BPKB anak aku kok sabetne ya. Mah aku lek BPKB. Iya bar ketilang kowe ero kowe. Nang. Ya.
sandulit kanggo tembuk kangen iki. Pras. Sapa sing ngongon pras? Sandulit. Kok kono to? Perkon pras bareng. Sa. Oh kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. Enggak wajahmu pancen wajah megel nih. Sandulit kanggo. Ayo bareng. Kita harus bareng. Lit kanggo tembok kangen iki. Prasasat ngimpi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Bisa ta lagune? Ora. Apik ya niken suarane apik. Bijine pira? Wes. Bijine 8/1000. Aku yo iki sae suarane. Sae. Aja Mas, aja jok banyolan ngono kuwi. Aja ngawur iki maneh. Kedaden kan ya kesakne lho. Ya tepange manut panjenengan. Ya. Kuwi mau lho, lintang asmara. Aku aja angel lagi. Apale mek kuwi lho. Mbok ya. Sesuk nek arep ketemu Mbak Niken Salindri kudu ngapalne 10 lagu, list lagu terbaru, oke? Mbok cekek elek lho. Kuwi Aja nganti cekek wong kowe iki wis elek kok dadak dicekek barang oh lho. iya. Mbok cekek blegek ngono lho. Piye Lintang asmara, lintang asmara. Sebentar Mas. Ting tong. Ah. Siang pantara. Yo mangap sing ngombo, si wosa ding, sa sing ngombo sa. Lek sa ombo. Buat penonton wonten ing Sumber Arum. Iki ral ora? Rol ya, Dok. Ral. Rol iki roman ketoprak pinter lho iki. Wong ayu. Yo, ketoprak iki tau dadi kentongan ya, Rek. Wong ayu. Los. Tresnamu kinarya tamba susah jroh ning batinku. Cengkok. Itu namanya cengkok fales-fales diledek ini. Bukan. Itu apa? Cekok nyelurut, dadi golek karo goleki ngono. Iya. Enggak apa-apa, lanjutkan. Wong bagus antep Di lembahku sok megah. Timu tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan tangane. Banyu segara Niken kaya nyekel copet. Ora bakal sirna. Senadyan nyawa kancet sakaraga wis tresna ra bisa Kau sandredeg. Ora usah nyangoni. Wis ora usah kaya. Ora usah nyangoni ku rumah aku Sarapan petuk. iki tak saki sangu turu. Oh, tak kira anggar petuk wong ayu arep nyangoni kok ya. Yo, lintang. Gondo-gondo. Luar biasa. Mas Kutet, Dalam. makasih banyak ya. Ya. Semoga sehat selalu panjang Amin, umurnya. Amin. Semono uga kowe ya nduk yang ngono. Wah, nduk. Lah tuh anane tua kula lho timbang. Ya. Kok tua?
Nggih. Kowe wis tuwek, karo mbahmu tuwek ndi? Sangke tuweke ning jeding tiba ping 4. Diamini anu Aja cancang. to. Ngawur. Mas aku ke terima kasih Cak Bagus pinarak dhisik. Mula tak takon lungguh nek nikene ngono bakal ning ngarepe nikene. Aja wis sopane ora jamak. Dek tau sopan ngene roro monggo ngarepe lawan kejaduk dok. Mas aku. Menika pokoke semangat selalu buat pinanganten kali juga Pak Didik sekeluarga Mbak Tini. Nduk. Nggih, dalem. Iki nek sampean tak porsir tak kesel ben dikancani iki ya, mamahmu iki ya. Nggih, nggih. Coba jumeneng nembang wong loro manut sampean tembange. Ha. Engko bar kuwi kek leren. Nah, niki iki nembang ping 15 lho ya kesel to. Iki mboten jane. Iki tak kancani Utet iki ora kok nembang ning golek hiburan. Oh iya, nggih. Utet menika seniman dalang lho, Ndek. Tahu suluk iki anu ya. Dik. Nduk, Dek. Duk karo duk dadi Dik. Heeh, tungno. Kling. Wis kuwi sepote rasa dawa-dawa. Wis petungo karo Mas Niken Kutet ki. dilis ya sok ben bulan depan depan nggih ketemu malih to nggih. Oh iya no. Ayo. Kowe kesandung muni apa? Bareng ngelokne Utet kaya Mboten niki lho panggunge jembik. Oh. Anu rada lega. Tapi Kapan kepanggih malih? neng Malang nek ora kleru ya bulan September iki lah. Dilis ya Mas lagune. Ayo, Engko tak belajar. WA ya. Heeh, Utet. Apik, Tet. HP-mu aja modal ben di WA. Sing tak WA Patrick tuh ben dipasrahne Mas Tutet ngono Mas. Wis kedemenen. Wis manut anu tembangin apa wong loro iki? Manut tembang kekinian juga boleh, tembang lawas ya. KSMW. KSMW. Wo Kusuma Wicitra. Heeh. Kusuma Winaryo. Heeh, Wijaya. Tapi sing nyiarne sapa iki? Utet apa anu? Lah, wong ana dalem agung. Pak Didik menika wis pokok matur sembahun Pak Didik, sehat selalu, berkah selalu buat mempelai berdua, juga buat penjenengan sak keluarga. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya diaturke monggo pinarak rumiyin Cahayu. Nenggar-enggar sarira tetembangan iki mau tak sengaja tak dobelke men ora kekeselen. Oh ya. Karo mboke cah-cah